minggu ora kena kegiatan suwung aku. Udah story ya. Nah iki. Kodho nyapa posting beda unta iki. Beda elek dilapi. Dipoles. Matane dipoles iki gila. Piye lho minggu-minggu karaoke pra-pra itu. Masa teko kene krungu karaoke. Emane duite. Ya adoh Ram. Apa ya penak nek joget adoh-adoh. Nah, jidhe kan penak kayak karo ngrangkul wae karo ngiling es teh. Wis tau lah. Oh, enak bener mumpul-mumpul kok gendeng langsung gendeng ora wong. Yo lah. Rokokane ra ngopi ora penak, ora mantep. Gile. Aja kaya ngono, ora nyaur yo. Nek kopi ya. Piro iki? Oh alah. Yo sik anu tak golek bocah iki, bocahku kurang memang tak liburne siji kok. Sik tak telepone yo. Percaya aku wis dadi wae. Yo oke yo. Pokoknya ya tak telepon. Biasanya minggu ini repot wong. Kodok. Nah. Ini apa ini? HP ku muni ketok enak telepon. Ketok enak telepon. Tekan arah-arah tuh juga. Yang bener tuh nyawang 17 juta. Tak wae ini. Tapi yang mau edan aja nyang. Muni apa lagi? Bos ketek. Halo, Dok. Visa pulsa yang Anda miliki adalah senilai 9.824.110 rupiah. Gitu? Malah mati. Cak pekok. Piye lho ketek iki mau telepon malah mati. Dok, telepono balik. Joh lah kok malah kon telepon balik. Iki bos nanti pulsa piye lho karepe? Tuman arep kantongi telepon. Halo, Dok. Halo. Nyapa lho, Bos? Endi saiki? Minggu-minggu ya nang omah, ya meren kok. Nyapa kerja? Iki anu, aku saiki ning pabrik ya to. Enek setoran sing kudu diterne iki mau. Minggu lho iki. Piye kok iso to, rene? Ora iso, Bos, aku, Bos. Tenan. Iki ndelalah omah ya ruwe pot. Aja macak repot to, Dok. Iki aja kaya ngono. Ya aja mungsa ngono lho, Bos. Terus piye iki? Lah, sendrong nyandi. Sendrong mau tak kon libur to, Trai. Guru isone wis aku. Nek nglakoni ra iso. Ngakono kambi apa sapa? Sendrong kerja terus wayahmu jajal. Aja kaya ngono lho, Bos. Piye lho? Wong ora rezeki ora gelem piye lho? Aja kaya ngono, Dok. Tenang, sepurane. Yes. Tenang ra iso sepurane. Dok. Oh, Dok. Duh. Piye lho, Dok? Ngomong HP dhewe ra nyambung emang bae. Piye lho? Oh, bae pulsaku entek. Apa ya? Kok Kamdi? Kamdi ora gelem lho. Golek iki ya, no? Wah, ya kopi. Muga sing kadol nggih kopi. Iya. Ya apa kodok bengak-bengok kae. Coba bengak-bengok. Hei. Lha wis teko kene weh. Tenang barese minggu kan kerja. Enggak nyambung. Ketek iki lho. Nek bendah minggu kan kerja. Kayak pulsa aku entek lho malah aku sing bayar. Iya sen. Bendah minggu-minggu lho kon kerja. Aku nggawe kopi sampai krungu bengak-bengok. Lha piye akhirnya aku sing bayar pulsane? Lah minggu-minggu ora semayan.
Lah aku kena libur, minggu PNS ya libur. Gitu, kuliah cap PNS saiki. Lah dene kan mlebu. Ya, makanya aku semaur ning gah. Gitu. Ngobos lulusan SD pekok. Iya, Mbok nut iki nyapa? ayo aneh bul, minggu-minggu ini gues. Iya tak. Gues nggih peda aku 17 juta lho iki dinyatingi. Asli 17 juta. Ora tak wene. Lah nyapa? Wong edan kok. Aku mangon ning alun-alun ngerti peda unta. Wah, akeh 6.800 peda. Oleh rekor muri. Muri. Murai bataku, my suwun. Ayo, Ya pedaku tak coba ya. lha apa bentuk peda? Aku kayak ini pinggir dalan nemu peda. Aja kaya ngono lho. Tak go balik tak tudoy. Ya aja kaya ngono lho. Lah nyapa lho? Aja ngutilan kan biyen ngutilan. Lah nyapa lho? Ora oleh. Aja kaya ngono. Lah nyapa lho? Aja kaya ngono. Tak coba. Ndang ngono. Wis pretono sik. Lah iki lho, Dok. Nek pun nemu ning rata mang. Duwe aku. Saya enak stiker e. Lho. Anyar iki. Nek aku nemu ning pinggir dalan ngono, Bos. Dadi Pak yang ngumtono lho boleh apik. Peda uwo keh mangga. Tak jupuk sitok ae. Ora lho Gowo, nek golek sopo sendiri iki? piye kok gowo cah menduk. Aku yo gelem 200. Lho. Iki jenenge peda unta. Mosok peda murah e. Lho. Lagi pekok piye malah kene kene iki. Lon. Yo nek sik iki yo apik nek iki. Piro? 200 wali iki aku. Iki apa stiker nang kene iki, Bul? Stiker santri aku kayak oleh sak sarunge lho. Oh, yo hari Santi 2021 ngontel bareng. Beh, iki acara gedean iki Mang berarti. Lah, Layan ning iya. kono akeh. Iki salah sijine. Iki undang paling 200.000. 200 iki kowe edan ya nang 200 iki. Iki paling 200.000. Ngene. Mas iki lho 200 saya tak mlebu TV. Delok ndak tulisane delok. TV ngendi? Mlebu TV apa? TV acara. Acara apa nah? Berita. Iku iso berita iki lho. Lah nyolong Berapa? bapak awak. Piye? Nyolong bapak. Lha kuwi jenenge wong maling goblok. Lah malinge rontek kundang. Sido apa ora iki? Ayo rek no. Ya wong nduk nih. Aja kaya ngono. Enak mangane ra? Badho kan itu mesti ngetekok niki. Lah piye? Ya engko ning kono enek, ning Soko Sewu. Weh, urung tau ora tau. Lah jenenge jerone enak apa to? Ya nek wit to, mosok enek tahu. Coba iku ro wong ora iki, beda iki. Nek wedi roh wong goncengan karo aku. Aku ning ngarep, kowe ning uji kene. Tapi ra keren to. Dede wis ben. ya wis enak nek perawakan aku. Disi ora ro. Pak beda iki kok lali aku. Apa dah kene delokne. Ya Lah ngono iki? kuwi ya bener. Lho ora iso iki. Ya, goblok ya. Ini lho carane iki. Kleru ngono. Oh. Iki nyapa nek malah abot men. Oh, alah bocah goblok ya SD. Iki mbaknya dhewe lho. Pedamu nek apik nek nyolong ning kono ki lho. Mbak Aku dhewe. lah ya posisi kesel aku goceng niki tak tuntune ngono. Aduh, marang ngebot-ngeboti lemu. Ngeboti. Lah turu kurang gizi. Oh iya bener no, pas ndrok. Nyelinge SD pedaan ngene iki ya, Dok. Ya terakhir biyen iki suasana ngene iki enak lho, Bu. Adewe iki. SD mbiyen dolanane apa ya lali aku. Yo nekeran, yo boy-boyinan. Boy-boyane asu-asunan lho. Hah? Boy-boyane asu-asunan iku. Piye to? Boy-boyane apa? Boy-boyinan yo sing di bal boy iku lho. Apa to? Bababut lho. Hei. Goblok. Nyemplung kalian piye to iku? Nyemplung kali lho. Iki Ini rene banyune. Lah. Saya kekeringan. kakirangan piye? Dolane dakon nenek ra saya. Saiki wis ra usum. Saiki cah saiki ora Jawa lho Nubul. Padha dolanan HP dhewe kok. HP asli HP. HP asih HP. Ini nek keran barang ra do ya. Nek keren saiki ning HP. Ngerti ya? Dakon ya ra Jawa. Ora Jawa. Saiki usume wis TikTok lho. Cepak ceder. Weh, ngetrel penak. Pedahku tenan, diembeni ditawa wong. Ora tak cul nih, tenan. Mbok colne terus apa sing numpai? Ya kuwi makane kuwi. Acune nek numpai kan bahaya malahan.
Ya bahaya, Pak. Bahaya, Pak. Iki lho. Ya meh to B. 2M iki ya. Cangkemmu bedane nemu wae utawa 2M. Ora pedane akeh men to ya. Iki mang tra yo Hari Santri Nasional, Bul. Ponorogo iki mang iki duwe gawe. Muri. Iya, oleh rekor muri. Pak. Mau kaya kenal ae. Le. Yo nek wong desa niki yo patute grapyak, Bul, Bul. Saro-aro lho. Penake wong desa iki ngene iki. Iya. Aro-aro. Wong komplek-komplek mesti wong perumahan, komplek perumahan. Yo. Darari bisu ae, Jo. Cangkeme sariawan kok guweng jane. Ya ngono kuwi wong kota wis ngono kuwi lho. Lah kowe ngerti ra kowe istilah saka sewu apa? Apa istilah apa to? Yo istilahnya wit iki soko, wit soko. Iki wit to. Wit jero wit tapi Kro wedoan lho ning jero. Pak. pakmu itu. Hawane sejuk, Bul. Enak. Pak. Oke. Suwe ra teko-teko to? Ya sekene lho, menggok. Endi to? Ki. Ngendi lho le? Simeno. Coba iki cangkemmu lho, coba bengok kene nggone wingit. Aja nrunyam ngono. Sepurane. Lah iki Taman Soko Sewu, Sukorejo. Drong. Dadi burung blowane. Lumayan. Setuju mending di sana aku. Piye lho nemu gawe blowan iki? Kegeden. Atos cor-coran lho, Cuk. Muni nggih banyu lho kudune biasane. Nggih blowan ora maning belas iki to, Drong. Yes, lelek ngene. Nyocot ae ora iso menang nyocot ae. Ayo. Menang karo iki lho. Gacuh meneh. Cocot. Kang, kok mesti menang. Di garis yang lurus. Lah wis sak meter ora kotor kok. Oh, kan. Jirolu. Wah, mening cedek aku. Masuk di bulan pertama aku. Masuk. Wah, mangsa mening iki. Wong tanganmu kiting ya dadi kono nek bar. Ngerti ya? Leh, ora kena. Mahuli prono. Tuh, tanganmu kiting kok. Ndang wayahmu, Drong. Nek ngilani nggih, opo sak Meter iki. lek gentar kono terang. Ndang wayahmu, Drong. Iki lungguh angel motor. Pikir sampe opo kena we. Dah kaya wong traveler lho sak mono iki. Nek ngilani piye? Ngilani nggih kilan to. Wis sak mono doe lho. Lah yo urusanmu. Sak mono doe. Lha piye kuwi apa sak kilan kuwi jenenge? Wis beno adoh kok. Dene jenenge sak sikilan malian. Amun adoh. Ganteng ngomong. Urung karon tipis lho. Ini luwih gede nih. Ikan betul. Wis dadi bubur nih. Orang waran kena. Ada lebih jurus jarang kecepet lho ora kena. Betat atuh kae lho. Waduh malah. Yo. Parkir kono ae. Ini jadi kira mandor. Lah. Engke piye iki nek numpak iki ya? Bedane nemu wis ngono kuwi. Layak ning ndok kaya perih-perih piye ngono. Iki tak dhewekne kene-kene. Tak warne nggonmu ku malah ketularan goblok pedae. Kowe wis goblok. Nah, ning kene kan jadi kira mandor ora ilang. Apik kowe ngene iki bil belum. 100 nek sepedaan aduh 100. Piye ning ndi? Ning ndi? Hah, ngono lho. Ya ndak. Ora nah. Aku delek dimalih lho, Bul. Ah, golek nek sesuk. Wah, 17 juta lho, Bul. Eman-eman. Beh, nggon kaya ngene iki apa lho dok hiburane? Piye? Penak to? Lah piye to? Li dhuwit koyo ngene lho.
Iya, jare wedok antok. Kowe ora ngerti to kae ngisor kae. Kae lho delon kae lho. Ndi? Halo. Ndi lho? Pitik wedok maksudnya. Cangkem ngono apa to iki? Wis tonggon sip boy. Tapi ketok apik iki. Saka 1000 kok. Tempat bersejarah gitu. Heeh. Adewe iki ya kudune nguri-nguri budaya luhur. Budaya lah. Iya to. Salah. Ngene iki salam sik. Salam. Kok mbatek goblok ta kowe iki? Lah piye? Salam karo sing ngene. Wis sepi lho, salam ning sapa? Cangkemmu kok trutak to. Kene nggone anu masamu. Berano. Wis to, ceklok to iki. Apa? Wih. Ayo Rono. Ayo kono. Ya, ayo. Kene nggone penak dolanan. Iya. Zaman biyen. Tak ngoyo sik ana ya? Tak ngoyo sik. Ngapa lho? Lah aku ngenteni ndi? Kok ngoyo kowe kono lho. Ya. Suwiman kok, Dok? Suwiman lho, Dok. Kowe nyapa lho, Dok? Dok. Kuwi lho iki. Yo. Iki lho nyapa? Iya, apa goblok? Coba. Kanu jawange nek ran di. Oh, Orang-orang ngerti ade. Ora ade kan. cara Itu mungkin semprot. Ayo parane iki. Tantang ya jare. Lah aku menang ra aku. Wes to, tenang lho kowe. Kowe kok go neker kowe? Yo ora nggo apa to? Carane biyen kan tak marahi to. Ayo. Ya yo tantang. Master lah dhewe. Harus ndrong aja meletik teko kono. Endi lho? Ilang lho. Lah kan ngendi? Nuju alone ra iso iki banter tok. Lah lagu goblok kok. Nang kene aja kono iki piye to, Bul? Bulan, Bul. Pemula ngono kae. Endi? Kowe mainan apa nyuluh manuk? Ora lho, tuwek malah nekeran. Lah iya. Tuwek lho iki. Aja kaya ngono. Ki udune kursi tok. Ora ngoneh, Bul. Boy, kere yo rantine kowe. Wah, anu Bul tuan, Bul. Lah kan. Kan lho. Lu tak ngoden ra ngono kuwi. Lho kan menu nekeran to? Ya, njajal lah. Bocah siki. Tak kene garis. Saya ora tak kei main ketoran ya. Yo, Ketoran wis ini jenenge ketoran. segitiga amin lho. Gacoku ndi gacoku? Gacoku ndi gacoku? Wis golek gaji piye to jenengmu? Temu gacoku temu gacoku gede nih amin. Gaco tuku nang ndrong. Tak kene. Tak kene. Piye to Bul iki? Delok. Nah, ya ngono. Iki lho. Le. Ngono wae. Duh, ra ngili kanca men. Tangane ngatung sik. Aku tak njaluk siji Den nggih paitan Den. Pahitan gacor tok kuwi. Lho ora udu. Tangane ngatung sik sing apik. Oh, ayo. Bilang apa Belum sih? mainan tenanan ini lho. Bilang apa sih ning aku? Iya Den tak boleh. Bilang piye? Makasih apa piye ngono. Makasih apa mbok wae wong iki mbok sili kok. Melu ra drong. Ala. Enak no. Matamu. Ujune piro? Ujune loro sik no. Lho titik men. Ku mesti wek ku kabeh, tak kena aku kabeh. Asli jelas. Lah sing padha ning kono nyabuk kene lho. Sing ne gaco lho. Oh, ndongane gaco perlu lho iki. Iki tak gaco iki jane. Bilang.
Plaine banter ancang-ancang dhisik lho. 1 2 3 4. Dah, banteran. Calut piye lho. Bandeng bikin suara orang. Iya iki piye? Gantung lagi. Gantung nih tak petite. Piye nek aku nuju iki? Ning kene iki. Piye aku nek nuju iki? Cedek sapa iki? Cek mangga cek gonku to. Nah, aku sing kula ana. Cenggonku. Yo, terus ning kodok. Sampeyan sik we. Pakai 2 senti ya lo. Aku lagi ya. Tonton-tontone nyapa lho, ngaku lho nyantai ning kene kamar. Kena. Ini kena ini. Kapan mainku ki, Be? Pemain mah mending mendodok. Ini kelebul nuju dibayaken. Nah, kena resiki dhewe iki engko. Tak bagi sitok ya. Kapan lah aku ora nuju lho. Iki tak bagi sitok lho. Yo. Aku ora iso nuju iki, piye iki? Nang wayahmu ki lho, ora iso nuju ning kene kok. Saya kasne. Kali siji diudokne neh ye. Apa ya? Yo saya. Nah, ayo dunah. Loh, kita ayo. Dunah, Bu. Rene, suwen. Yo, gas. Si kula jondok we, main ngondong lho. Lah nggone arep dhewe aku. Sana. Arep dhewe lho. Wah. Aja ngono lho. Piye lho malah ditumbak aku lah nggone arep dhewe lho. Tetes dhewe sekalan, pumpuk bawang. Wis gedhe tuwek kene sik tetep dadi kalane. Terus piye aku? Tak ngalih, pengen ngalih aku. Saleh. Jagung sak upil-upil ngene kon ngecek jare wis wayahe panen. Iki piye anak buah bener kabeh iki sak. Ngurung wayahe panen sakmene iki. Lah, Bos, nyapa ning kene? Tomu kon mlebu ra gelem, sedaya tak tandangi dhewe to. Lah iki lho dia kene. Lah aku ngomong repot. Lah piye lho, ngene iki nek ora dicek yo kaya dadi lho. Repot Dok. dolan maksudnya. Iye, kuwi jaremu dungas panen sak upil-upil. Bol, Delon to? Dek ingin tak cek yo. Gede-gede yo. Wis pas aku tak. Cetok sik. Nyapa Dok. to? Kok ora pedha iki yo, Dok. Lah Cetok. kok nggo gabul. Cetok, Nggo gabul ki mang. Sumpah? Iya. Duh. Iso mang aku pedahan to. Muni nak omong. Karo wong-wong ke lho. Piye? Tinggal nguyuh dilu tinggal nalun. Aku muni ilang kok. Bae pedamu to, Bos. Cetok. Lho mosok ora tau ora apa pedahe bose to? Ora ro. Ora cetok. Iya iki asli iki genah pitku mang. Ya wong sadele ngene lho. Codok. Babul iki, Dok. Buang kek babul iki. Asli pitku iki. Ini biasanya starternya lho. Gabul iki iso numpak yo. Nah. Omleh, coy. Dolanan pisan wis kena tumbukan. Ngene iki nek kalah dhisik wis di satu wong. Kodok nyanti malah enek. Loh, pedahku nyanti. Lah. Pedahku ilang gowong nek iki. Loh. Pedahku nyanti. Oh alah, pedahku ilang. Oh alah. Pedahku ilang. Oh alah. Pedahku ilang. Wah, piye iki? Oh alah. Oh alah, pedahku ilang oleh tulung. Oh, pedahku ilang lelu. Motor. Nang iki rodok rene. Balik ku piye tok. Oh alah. Pedale, pedang bilang lele.